Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadratal muhtaromin, saagunging para pinelenggah, para pinisepuh, dala sesepuh, linangkung para alim, para bapak-bapak kiai ingkang tansah kita hormati lan kita mulyakaken, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Musafa, panjenenganipun Bapak Kiai Abdullah, saha para bapak-bapak kiai sanes ingkang boten kula sebat asmanipun, insyaallah boten ngurangi penghormatan kawula dhateng para kiai. Hadirin hadirat rahimakumullah, ingkang bahagia sarimbit penganten sekalian, ingkang tansah kita hormati, puji syukur tansah kita atur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing enjang menika kita waget sareng-sareng ijabatu dakwah dalam rangka walimatul ngurus atau walimatul ngarus, walatakulu walimatul ngirus. Ini kula nate niku nggih. Dungane walimatal ngarus ning akhir walimatal ngirus. Sebab apa? Ngirus kan sedulur nyentong, nyendok, akhirku padang mangan-manganan. Berarti walimatul mangan-manganan. Salah. Basa Arab niku masyaallah kudu diganti harokat wis ngalih makna. Rahmat lan salam tansah kita atur kunjuk dateng ngarsa panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tansah kita wantu-wantu, kita tenggo-tenggo, mugi-mugi panjenengan kersa paring syafaat minad dini wad dunya wal akhirah. Allahumma amin. Wonten mriki kula mboten badhe ngaos sebab teng ringkon kiai. Mulang-mulang kiai ya padha karo nguyai segara ta. Ora nang mampang mangate. Namung kula nderek kadhawuhan kapurih ngandani penganten anyar. Insyaallah penganten anyar dikandani penganten lawas melu katut. Ngaten nggih. Dadi khusus kon ngandani penganten anyar. Masyaallah. Mugi-mugi atur kawula mangke wonten manfaatipun. Allahumma amin. Miderek resep nih. Wong jejodohan niku asale saka awake dhewe, nggih napa nggih? Min anfusihim lah ya lamun. Dadi asline niku jane awake dhewe nggih saka ningat dhateng dasaripun mika ego wekas, ego saka ego. Mulane tiyang kaku niku igane niku ganjil. Mun nate ngrekap dereng, Pak. Dereng nate nggih. Insyaallah tiang kakung igane ganjil, tiang estri igane ganep. Mantan ini, ini anak sejarah. Lah iga-iga niku termasuk mengkelung. Mantan ini, jadi rata-rata wong wadon senengane mengkelung. Mantan ini asal-asalnya. Jadi, nih wong wadon sing ora solehah senengane mengkelung. Nih nasi sing solehah, insyaallah ora mengkelung. Jadi kita sebagai suami ngoten nggih pancen ndi didhawuhi kon nglencengaken iku wekas sing mengkelung. Carane dos bundi ya kudu dingilmoni. Dingilmoni sebab nek ora dingilmoni akhire nek ora dingilmoni ku berantakan. Terkadang ora diterima secara sae. Mulane kudu dingil tinggal muni. Cara wong kuno niku nggih carane nggih ngelencengaken ego kas sing bengkong pripun ngoten nggih kon dilengani, Pak. Ngertos, Pak? Kon dilengan lengani. Lengan opo? Lengo kayu gapuk niku jenengan atunane udu lenga sing asli. Lengo kayu gapuk.
lengo iki nek kira-kira sing estri menteleng nggih arep asring sulaya tinggal lungo niku jenenge leng lengo senes-lengo sing dilengani dilus niku wis niku mboten niku namung kisah kemawon leng lengo nek sing estri kira-kira menteleng arep asring sulaya tinggal lelung lungo dilayani ora bakal menang lah wong lanang dilepang nggih jan wong lanang iku ora bakal menang tetap kalah menang ya ora oleh apa-apa kalah luwih wirang mulane akeh wong lanang ya kudu ndrima ya pengerti ya kaya ngono apa wong ego bekase dhewe aten lengo terus kayu kayu nek teko karo mandan guyu ngoten nggih lho ora jengkel ta jeneng wong nggih agar jome iku malah lunga malah teka mandan guyu guyu ngoten nggih mestine apa atine sing atine bapak kok teko-teko mandan guyu udah uli apa ngoten nggih apa uli utang apa uli apa ada mungkin ngoten dadi atine lega gapuk wong wadon niku nek agi lega dipuk-puk nek aku ora lega dipuk-puk ora mandi ora aku jengkel dipidatoni Allah malah nambah ngoten nggih ngoten nggih digapuk nek agi lega dipuk puk sing sering mawon ngaten nggih sebab wong lanang iki bojone garwane salehah ya untung ora salehah ya untung nang ndi nek bojone salehah gampangken ngantengaken tiang jaler lah nek ora salehah sering cecok untung nek sabar ngaten ganjarane nambah ngaten mawon ngaten nggih sebab apa kaya ngapa niku garwa sigare nyawa ngate cara wong Jawa kanten. Mulane digambar kula tau ngaji nggih kali Mbah Gus Dur wonten nggih. Gambarane nggih wong saleh karo wong ora salehah. Iku bedane nang ndi? Nek wadon sing salehah niku ajine kaya regane emas. Ning wadon sing ora salehah regane kaya ajine klasa bodol. Nang utuh min dalik. Mulane regane pun perkaten. Yo prasa gosok sebongkok karo mas sekilo ya dute kaya mas sing sekilo. Gampangane katen. Hadirin hadirat rahimakumullah. Nggih pancen kewajibanipun tiang jaler menika didik dateng garwa dateng putra. Ngene. Lha pancen kewajiban, kewajiban pun tiang jaler. Nggih. Tiang ingkang jejodhonan pun kala garwa niku bisa ningkataken dateng ibadah. Langkung-langkung tiang estri niku kathah ganjaran sing nomplok. Ngertos ganjaran nomplok. Ganjaran nomplok iki kaya-kaya perbuatane ringan, ujug-ujug ganjarane gedhe, ngoten nggih. Lu ganjaran nomplok. Wis ditetepaken tumrap suami lan istri. Astane suami nek disun karo istri niku ganjarane padha karo ngesun Hajar Aswad. Nate asale disenteng ibune Pak. Sedina ping pira? Arang-arang nggih. Masyaallah. Dadi wong wedok sing estri kepen kulit ganjaran saking gampange. Gelem ngesun astane sing kakung pikatu ganjaran kaya nucup Hajar Aswad. Masyaallah. Nucup Hajar Aswad saking angele Pak. Agak-agak wong haji mono utawa ora iso nutul Hajar Aswad kok ana kemurahan sing kaya ngono. Bektine tiyang istri datang suami, delo-delo gelem njaluk ngapura, delo-delo salaman, ngesun astane kakung niku wis oleh ganjaran kaya nucup Hajar Aswad. Dalile naumuha nggih inama waqoblatuha kaqoblatil Hajaril Aswad. Nucupe sua istri datang suami kaya nucup Hajar Aswad. Dadi meneh aja segan-segan ngoten.
tiang esti niku akeh rezeki sing nombrok. Tiang kakung nggih. Estine salehah ya untung. Ora salehah ya untung. Sing penting bisa nyadari. Kaya dene kesadarane nggih sekapat Umar. Sekapat Umar niku tiang sing terkenal kerase tegase. Ning kena ngopo? Karo garwane ku ngalah. Durung nate niku ndukane sing estri. Nate didukani mendel kemawon sekapat Abu Umar. Mulane kita kon nyonto. Nyonto upamane kebetulan kaya garwane nggih ya. Umar sekapat Umar sobo sabaro kaya sekapat Umar. Pamane pun garwane salehah nggih. Kaya garwane nggih Sayyidina Ali atau garwane Kanjeng Nabi ya kudu syukur dateng Gusti Allah akeh syukure. Sarate wong jejodohan ngaten nggih. Iku ana papat. Kesebut wonten ing sangir Sartul Musan na ayyaku namu roba wa mufrodam munakaro marokibah. Ini kulek santri apal ngaten nggih. Sartul Musana sarate barang loro dadi siji rupane berkeluar keluarga. Syarat sing pertama murokab. Murokab niku wis padha cocoke. Padha akur akure. Resep saka Kanjeng Nabi inna karomatal mukminina zaujatun muwaffiqatun wa sholatun jamaatun wajaruhu yuhibbunahu. Niku resep saka Kanjeng Nabi. Setengah saking bahagiane wong mukmin iku nek duwe bojo, bojone cocok muafik gatuk. Niku bahagia bahagiane wong mukmin. Lha upane urung cocok ya dicocok-cocokaken terus bunti saranipun. Nomor kaping alih wa sholatun jamaatun. Sholatnya seneng berjamaah. Jadi podo nggih, seneng sing kaku seneng jamaah, sing istri seneng jamaah. Sing nomor kaping 3 wajaruhu yuhibbunahu. Tanggane niku duwe podo rasa seneng. Berarti disenengi karo tangga, ditresnani karo tangga. Berkeluargaan tanggane ora cocok masyaallah abot. Jadi berkeluarga tanggane apik-apik insyaallah keluargane bahagia. Di wong kabeh iki nek bisa diilmuni ngaten mawon niku kabeh bisa dadi ganjaran. Nah cara wonten singir sing pertama murokab bunek santin mana murokab wis ngerti wa mufrodan mufrodke mufrod mufrod iki nggih siji barang siji dadi barang siji niku diantawisipun wong loro niku tugase dhewe dhewe. Nah digambaraken tugase dhewe dhewe kaya tugase tangan tengen karo tangan kiwa. Mulai berkeluarga kok bisa serawungan kaya dene tangan tengen tangan kiwa. Tangasaro liadeni wala tangasaro kalngaina ini. Seserawungono nyonto kaya seserawungane asto kali ora tau bentrok. Ora tau sulaya. Ini seserawungane asto kali. Ini ku kan go conto. Nyonto seserawungane pun kaya dene asto kali orang tuh meri-merian. Niki, nanti berkeluarga kok bisa nyontok asto kali, asto tengen kalau asto kiwo insya Allah bahagia. Wong berkeluarga bahagia niku berkeluarga sing ora tahu cecok, ora tahu sulaya. Jadi tansah seolah-olah niki duwe pengertian. Tiang kakung duwe pengertian. Yang istri ya duwe kewaspadaan sami-sami. Cara kelingan kula kemutan pangawasan dipun Mbah Ngafif niku rumiyin ngaten nggih. Wong jejodohan niku diantara iki nggih wong lanang karo wong wadon.
sing lanang trimo ngoten nggih kondri nrimahan dadi pandrimo nggih pancen sesuatu berkeluarga niku pancen niku arep ngalami nggih ngalami kesulitan ini nek podo-podo digali sareng-sareng insyaallah lan nek kontang asaro sering napa hubungan ingkang sae. Hadirin hadirat rahimakumullah. Nomor kapitiko munakar nakiroh kena dimanani rahasia. Jadi tiang kakung kudu bisa nutupi rahasiane pun tiang istri. Tiang istri kudu bisa nutupi rahasiane tiang kakung. Sebab sing jane rahasia niku nek ngati dibuka diomono-molio kok ngati krungu nggih sing duwene rahasia niku jengkel ora mari-mari ngoten lho gambar ngoten nggih dadi rahasia kali sinten kemawon sagep nutup rahasia pancen dosa niku sing akeh cukule saka lisan ngoten nggih akeh-akeh saka lisan al-lisanu qalilul jirmi wa 'azimul jarmi. Lesan iku setitik barange ngoten nggih ning gedhe bahayane. Dene akeh-akeh niku dosa niku soal saka lesan. Lah ditafsiri meneh akeh-akeh niku sing akeh omonge niku kaum ibu ngibu nggih. Kaum ibu sok akeh omonge nggih napa nggih. Teng pundi kemawon kumpulane wong wadon sing akeh dongenge wong wadon. Ini ngoten Amerika bu, senes Amerika ngoten nih, salah ini aku pancen nih, jadi cukup dosa ini akeh saka lisan jadi ini orang bisa njogo lisan ini alamat akeh dosa nih ada orang salah sedikit diomong salah sedikit diomong, rong titik di diomong ngoten niku tiang istri, ini tiang istri sing weru sholihah nek sing sholihah insyaallah mboten salengon salihah. Niki ana cerita aneh ngoten niki. Zamane Imam Maliki. Zaman Imam Maliki niku wonten setunggalipun masjid. Yen ngapunten niki wong sejarah nggih. Kanggo gambaraken saka lisan asal-usulipun. Ana mayit istri. Bareng mayit istri kan sing ngedusi istri, sing ngafani yo istri. Bareng didusi sing itu sing gak istri dumadaan iku ana wong sing kaken omong bareng ngedusi pas ngumbah barange tiyang istri tiyang sing ngedusi niku ngosok iki wis tau zina ping pire ngoten aneh napa aneh mbok ora sesuk ngucap kaya ngono dilalah pas sekolah kepleset teng lesan iki wis tau zina ping pire niku sing ngedusi niku ngucap kaya ngono akhire pas lagi ngubah barang terus akhire tangane kraket. Kraket ora kena diudari. Gara-gara saka ucapan. Wis bareng kaya kene ditenteni para kiai wis nunggu dia datang rampung apa urung durung rampung. Takon malah durung rampung. Terus akhire tiyang estu sing matur kiai matur kono ora matur jarep-arep kon cepet-cepet. Ono tiyang istri matur, dalem matur Mbah Kiai, niku wonten kedadesan ingkang aneh, ngaten nggih. Kedadesan aneh terus pundi matur apanane. Niku wonten setunggalipun tiang istri nalika ngedusi mayit, pas masuhi barange tiang istri duwe ucapan ngaten nggih, kiye wis tau zina ping pira. Akhire tangane kraket. Niku kan barang sepele ta. Akhiripun dimatur karo mbah-mbah kiai terus mbah kiai terus ngumpulaken kiai brige ki ana kedadean kene ya padha dimusyawarahaken brige carane kok kedadean sing aneh kaya ngene. Akhiripun kiai-kiai kumpul, para kiai kumpul ana kiai sing pendapat. Menggah kula niku tangane ditugel. Haten nggih, sebab kraket. Akhiripun yang tengok sing tu ampun tangan itu kal mengkono majid gawe epek epek macam, orang majid gawe epek epek
ono maning kiye niki ampun tani kel barange mawon sing diseset aja akhirnya setuju barang diseset engko ono wong urip nggawa sesetan. Lah akhire pun dos pundi siki ngono soal maning ngene bagi Imam Malik nyuwun hukum pundi timbang dos pundi nanggae ngukum ngono soal maring Imam Malik. Saestu tindak mriku tindak mereka soan salafil matur ono kedatangan kang aneh dalam bah niki kalau soan nyuwun tipun hukumi terus pun di wonten kedatangan aneh gigen kulo niku wonten masjid istri barang niku ditusi singgit singgit yang istri pun leres ning dilawak di kota yang istri nalika ngumbah barang niku dilah keraket sepikit dari sakit ucul oh kaya ngono Imam Maliki akhiripun menika menika ndukluk nggih berantuk nyelak iki kene iki disabut sabet ping 80 sebab wong wadon niku jenengane daleh ngarani iki zina jane wong iki ora kurkuwet tok nek ngarani wong liya zina kenyataane urung genah niku jane kon di napa niku dicilit ngoten nggih ping 80 akhiripun iki dicabuk mau tiang asir ping 80 untung ana ulama sing kaya ngono ampuhe akhirnya saya itu pan kembali dicabuk ping 80 kaya apa ditulung-tulung jajal wis pokoke wis ora peduli cabuk ping 80 urung 80 urung bareng cekap 80 udar alhamdulillah upama cara dokter ku ditugel jenenge nggih ditugel ora ngerti ilmune. Cara niku masyaallah lane iku ulama-ulama kuno niku pasen ngaten akhir pun saged udar ya asal usile saka mulane aja sok kakehan ucapan sing kira-kira ora manfaat. Salamatul insan fi hibdil lisan nek kepin slamet ngaten jogono lesanmu nggih kecoba ucapan-ucapan sing sae wong beda kok yang kakung lan yang estri niku beda. Padha-padha takon mon siji, Pak. Yang estri kok ditakoni Kang di yu pasar payu nggih. Ya nambah masalah siki brambang Lombok larang banget ganti rega ngaten. Nambah nabi kaya ngono. Mati pernah-pernah ngaten nggih. Beda karo wong lanang, kanti Kang pasar ya kapak tuku mbako wis cukup. Ora pernah, pernah-pernah niku gampangane. Mulane Masya Allah, tiang istri niku wis ditulis minallah. Lah nek monggo nggih. Kita upamane gadah garwa. Salehah iya disyukuri. Ora patia iya disyukuri. Ora soleh nakal iya disyukuri. Insyaallah. Sebagai contoh niku kon nyonto sekabat Umar niku ana sejarahe. Garwane niku pancen keras ya lah dak keras ngoten pawon ngene. Padahal sekabat Bakar i sekabat Umar wong sing paling keras. Setan baru wani nyepak banget keras, keraseng. Ning kena ngopo didukali sing estri mendel mawon niku sekabat Umar. Ngene. Nyatane mikir diturusan ora bakal menang wong lanang ora bakal menang. Kalah karo ucapane tiyang estri. Lan dilalah naliku kaya mangkatan sekabat Abu Umar agi diomahi katres ngadri mendel mawon ana tamu arep sowan Abu Umar. Sowane napa? Sowan arep madulaken dekeke agi diomahi karo sing estri. Arep madulaken maring sekabat Umar. Dumadakan sekabat Umar agi mendel agi ditukali sing estri. Mboten sios bareng utus sekabat Abu Umar ngertos kaya wong kaya arep ngene kok terus di dilongo terus dawuh ora pengen sapa nggih wis rene mrene sowan are ngopo ke mrene dal matur kula iwo jeng kula matur iso rasa iwo kok paten kula niku jane niku nggih ajeng madulaken istri kula kula niku diwisuhi diomahi ngoten ngoten kula jeng matur jenengan dumadakan jenengan padha kali kula nasibe ning jenengan kok mendel mawon. Yo, sekabat kaya ngene. Aku iku upaman aku madoni ya ora nono. Menang ya ora nono. Nggih.
pahalane kalah malah nambah wirang. Nanti sekabat apa ngumbar niku wasan. Ya kene yo ngene carane. Sing penting disabari karo disyukuri kemawon. Sebab iki nek wong sering congkrah, sering sulaya niku tekan anak-anak turunan niku angel kok dadi turunan sing soleh lan salehah. Niku angel. Dene tiyang sepah niku sering sulaya, sering congkrah niku nurunaken putra sing soleh lan salehah niku angel. Sehingga ngendikan Umar, upamane langkung-langkung tiang istri lagi hamil. Kok sering padu niku? Niku bisa tekaning niki tekananing napa niku bayi sing nang lepet niku dadi apa krungu suwatan-suwatan sing boten sae niku bisa ndadekake nggih kurang sae. Pamane tiyang estri niku lagi bobot kok sering degol mawon mangke anake angel diatur. Angel dididik. Utawa putra sik mulai napa niku istilahipun nggih mimi ngoten nggih niku sekapat numan niku tekan sing mimi i anak niku jane sing wajib wong lanang ngantil mboten Pak sing wajib mimi i tiyang jaler ning kena apa kok akhirnya sing mimi tiyang istri niku jane niku nek secara niku ana regane jane dadi dipasrahkan tiyang istri sebab tremose nang kon tiyang es estri ngaten. Jadi sing wajib niku sing kakung. Lha sing kakung ketep perasaan ngaten. Dadi nalika sing estri mimiki belanjane ditambahi minangka kanggo nugu banyuning susu. Yang estri lagi nusuni kok sering padu sering cecok karo sing kakung, banyune susu dadi panas. Banyune susu panas tuju keteng anak-anake dadi ora sabaran. Angel di aku domiri bila kata-kata. Sebab kata-kata putra solehah niku akan diwengku soko tiang istri. Mulanya digambarakan tiang kakung niku wiji, tiang istri niku lahan. Benggir. Wiji ini apik, ning lahane ketak. Ya tukule kurang apik. Wiji ini orang pati apik, ning lahane loh. Masa insya Allah syukur pisan wiji ini apik. Lalane apik dan insya Allah menggunakan putra ingkang apik gambaran ingkang satu contohnya sekabat termasuk sekabat Anas bin Malik. Sekabat Anas bin Malik niku wong sing akeh apal hadis e Kanjeng Nabi niku saka asal usule niku Anas bin Malik niku sing salehah utrine banget soleh putrine. Ning kakungan niku riwayate niku sing mboten seuzon nggih wonten sejarah nggih pancen termasuk wong nakal. Ni sing estri bareng soleh terus sabare kersane Gusti Allah nukulaken putra dinamane Anas. Bareng Anas niku pinter, tiange gedhe dhuwur, ganteng ngoten nggih, cerdas pinter, akhiripun Malik nika mikir masalah nyuwung elek kaya ngene kok anake bagus temen pinter temen akhire tiyang sepeh ngadembet tobat sing temenan iku margane saka wadon sing salehah ale di namane anak Anas bin Malik iku akeh hadise Anas bin Malik iku nek ditingali niku mboten saka putra ulama gedhe niku mboten Marko soleha ibu ni, permilok monggo kita sarang-sarang ke garwo niku ke kedati pun apa ke diapikilah diapiki sebab cukule putra-putra niku soko ibu sebab apa madrasah yang pertama adalah ibu madrasul ula ibu madrasah sing pertama atau pendidikan pertama ning kon ibu, kon ibu. Putra niku sing arep dideleng niku ndang ibu ora mboten tengen bapak mboten. Lan pokane di ibu, ibu kok karo bapak kok adab, yo basa, yo tata krama. Putra badhe nyontok.
di nyoto. Sok dipasani mboten, Pak. Wis kadunge. Wis kadung ora dipasani angel kon paling. Lah mulane kita kula kon nuturi nggih pengantin anyar mumpung tesian anyar. Anten tesi basa. Dipasani kakung dipasani, ditata kramane. Wong wadon ganjaran iku nomplok. Kabeh perbuatane pun tiyang estri krana khidmah kalian suami bisa ndadek ganjaran. Ndadek ganjarane. Dene niku nggih ana umbah-umbah niku ora wajib tiyang estri mboten wajib umbah-umbah. Ning ganjarane ageng. Gelem ngumbahi asta anapa agemane sing suami niku tiap-tiap satu ageman sewu kebagusan. Lah nek 10 ageman 10 ewu ora krasa iki oleh ganjaran nomplok sing penting diniati. Niate iki nek dateng aku niat khidmah ngladeni niat sedekah nang niat nah, niat ngaten iki. Dadi niat iku masyaallah bisa dadake gede ganjarane lan bisa ngilangaken ganjaran niku nanggon sedekah nanggon ati ucapane ati. Hadirin hadirat rahimakumullah nggih pancen wong jejodohan niku masyaallah hatene nggih sing dadekake tentrem nang jejodohan niku ora nanggon bandane mboten. Menungso urip niku namung sifatipun sawang sinawang. Kaya-kaya nek wong sing ora pati duwe ning kale kuwi kaya-kaya bahagia ning urung tentu. Urung tentu bahagia. Dadi nek pancen kepengin bahagia saged-saged kowe bakal ya itba nderek dawuh sejarah Kanjeng Nabi atau dawuh Kanjeng Nabi. Tunggane kota muafik tegese muafik niku gathuk tegese ajeng duwe gayuan napa kemawon kudu musawaroh kudu sekarepe dhewe musawaroh senajan barang apik nggih ora musawaroh bisa dadiake ora beres dadi kudu musawaroh persetujuan tiang kalih padha usaha napa ya kudu musawaroh sebab apa tiang kakung gadah gegayuhan napa kemawon kok ora hasil niku gampang dipaido dening tiang estri. Nggih napa nggih? Wong estri senengane maido kejaba wonten sing salehah. Dadi nek sing ora saleh ora apa-apa maido apa-apa kudu musyawarah. Sebagai contoh, ana sing kakung kepengin dhe perusahaan apa. Ning ora musyawarah estri, ya nek hasilnya gede tiang estri ya gelem mawon seneng mawon. Ning nek ana lupute ana keplesete ora hasil tiyang estri gampang maido. Wong bapak apa-apa kae iku karepe dhewe. Wong niku nek dipaido atine mangkel tumpar pung Jawa ora mari-mari. Jeneng wong nggih angel marine. Mulane wong jejodohan niku rahasia kudu bisa nutup rahasia. Biasane nggih wong jejodohan kok nggih dilalah niku ora dadi jodone ngaten. Pegatan itu biasanya sok masalah rahasiane kita mau nanti kalau kita ngadi ditambah-tambahi sing pas kalau sing ora pas ake sing ora pas nah, uang berkeluarga kalau dipesen kalau wau niki ojo kesuwen niki pengantin pengajaran ojo kesuwen kalau yang manut mawon kata nge ojo malur kata nge sekedar ke mawon. Hadirin hadirat rahimakumullah sing penting panjenengan sedaya diaturi rawuh wonten niki mboten jawi dipun suwuni donganipun wonten nggih dipun dongaaken muga-muga anggenipun berkeluarga Mas Zainuddin nggih Mas Zainuddin pikanti Nurul nggih Nurul Hafifah kanten nggih monggo sareng-sareng nggih diguyub rukun nggih saling penger dian muka-muka dipun paringi berkah anggenipun bebrayan paringi berkah rezekine berkah umure soleh-solehah putra putrane Allahumma amin. Al-Fatihah.
Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqli amalan sholihah amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal Alamin Allahumma salli ala habibina wa safina wa tunna maulana Muhammad alaihi salam Muhammad sayyidil awalina wal akhirin radhiyallahu tabarakallahu sabir rasul asmain alhamdulillahi rabbil alamin hamta syakirin hamta na'imin hamda yafa na'amahu yakafi masjida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wa azimi sultanik Allahumma ighfir lana dhunubana dhunuba wali walidaina warhamhuma kama rabbayani saghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Yamilu wal awad Allahumma astudu banafsatikal jamin ilahi wa sayyidi wa akhtim lana bil khair wa yakhrana sinna berahmatika ya rabbal amin Allahumma rahmatah sinna Muhammad Allahumma salim wa sallam Muhammad amna faris ngal sinna Muhammad Allahumma zidna ilman nafiya wa amalan maqbula wa zidna rizqan wa salam tayyiba Rabbana hablana min ajbajina wa duriyatina qurrata wa jal mutakina imama wa jal mutakina imama Allahumma salimna ya Allah salimna ya Allah Salim min afatidiyah wa latif lakhirah wa min fitnatihima wa min badiyatihima wa min fatihatihima inna ala kulli syai'in qadir Allahumma alif bainahuma kama alafta Adama wa Hawa Allahumma alif bainahuma kama alafta Yusufa wa Zulaikha Allahumma alif bainahuma kama alafta Ibrahim wa Sarah Allahumma alif bainahuma Musa wa Safura Allahumma alif bainahuma kama Muhammadin wa Khadijah al-Kubra Allahumma alif bainahuma kama Ali wa Fatimah al-Kubra bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma rzuqhuma rizqan halalan thayyiban mubarakan bi rahmatika ya arhamar rahim Allahumma syukurna waladan sholihan yatmullahuma birahmatika ya arhamar rahimin rabbana taqabbal minna innaka tas-samil alim wa tub 'alaina innaka at-tawwabur rahim rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana fi amrina rasada rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina alana muhammad wa ala alihi wa sahbihi rasul asmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamul salin walhamdulillahi rabbil alamin Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikum yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa akhiran astaghfirullahal fatani papunten. Wallahu al-muwaffiq ila mutariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.